Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah, para ajengan ingkang tansah kawula hormati nuning ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Ustadz Sukardi ingkang tansah kawula hormati nuning ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Saifuddin ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Suheri ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Hanifuddin ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Madhuri ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para romo kyai, para bapak kyai, para ustadz ingkang boten waget kula sebat asma karimipun. Saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Padaherang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Wahyuman selaku Kepala Desa Desa Karangmulya, Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua LPD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Karangmulya ingkang tansah kula hormati menawi ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sholihuddin selaku anggota DPRD Kabupaten Pangandaran, wabil akhos dumateng Bapak Kasimin ugi selaku anggota DPRD Kabupaten Pangandaran ingkang tansah kula hormati menawi ingkang tansah kula mulyakaken. Niki husnudzon kula rawuhnya Bapak Dewan sepindah derek pengaosan, yang kedua kaya-kayane wis bareng karo pilihan. Tapi walaupun demikian, mudah-mudahan kita tansah dipun paringi pemimpin-pemimpin ingkang adil, pemimpin-pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat golim, mampu memakmurkan Pangandaran dunya dumugi akhiratipun. Allahumma amin, Allahumma amin. Wabil akhos dumateng keluarga besar jamaah Masjid Al-Barok, khususnya dumateng keluarga besar dusun Pangolahan ingkang tansah kawula hormati nuning ingkang tansah kawula mulyakaken. Mangan sayur dicampur tomat, mangan tomat di samping berlayar. Pengajian rasane tambah semangat, soale pengajiane panitia klambine anyar-anyar. Rencang panitia ugi keluarga besar jamaah Masjid Al-Barok, mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Boten supe dumateng rencang Ibnu IPPNU, Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor, wabil akhos dumateng rencang Banser, wabil akhos dumateng Muslimat Ranting Karangmulya, Fatayat Ranting Karangmulya, ugi dumateng Tanfidiyah Syuriah Nahdlatul Ulama wonten ing Karangmulya ingkang tansah hormati menenjing kang kula mulyakaken. Betul sepi dumateng jamaah Bintu Duror, jamaah sholawat saking Jogja pojokan saja. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, mugi-mugi tambah syafaah. Allahumma. Bapak Ibu, para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah beserta inayah Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa, sehingga kula panjenengan sadayana bisa kempal wonten ing menika majelis dalam rangka pengajian akbar bersama keluarga besar jamaah Masjid Al Barok wonten ing dusun Pangolahan RT 07 RW 04 wonten ing Desa Karangmulya, Kecamatan Padaherang. Hingga mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat beserta salam ya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umat Rasul yang mendapatkan syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Kanjeng Nabi ngendikaaken bahwa laisal ghina an kasratil ardi walakinnal ghina ghina nafsi. Yang disebut kaya itu bukan dari sugih tanda dunya, bukan dari tingginya derajat pangkat, tapi yang disebut wong paling sugih adalah wong sing paling ayem uripe, wong sing paling tentrem atine. Insya Allah warga masyarakat Karangmulya dusun Pangolahan adalah orang-orang yang paling sugih sengalam dunia. Kenapa panjenengan adalah wong paling sugih sak ngalam dunia? Soale panjenengan rawuh di dia majelis tanpa rasa pamrih. Bahkan mungkin makom derajat panjenengan lebih mulia, lebih dhuwur ketimbang mumpuni. Amin. Jamin mawon mboten napa-napa. Kula ulang, kula ulang. Mungkin bisa jadi makom derajat panjenengan lebih mulia, lebih dhuwur, bahkan lebih tinggi ketimbang mumpuni. Sing banter bayar apa, Pak? Kenapa makom derajat panjenengan lebih mulia ketimbang kula? Soalnya panjenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih, malah kelonge duit akeh. Nggo bayar bensin, bayar angkot, bayar rombongan. Turun anak njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk balon. Ngajine kudanan, lenggah nang mburi dewek ora keduman senek maning. Mungkin bisa jadi makom derajat panjenengan lebih mulia ketimbang kula. Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Soalnya kula dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Lah, niku sing kula maksud, Kiai. Bisa jadi niat sucine panjenengan malah lebih tulus ketimbang mumpuni. Maka nginjang tenggene akhirat, mbok pilih Kiai Karang Mulya mlebet swarga lebih disit ketimbang mumpuni. Tulung kula dicangking, Bu. Ya keret bae ora apa-apa. Ning aja dicambak jilbabe. Alhamdulillah dipun paringi murah pengajian hari ini. Cuma terkadang maaf niki. Nek pengajian musim udan kok pengajian ora diudani, mesti rata-rata panitia ngomong begini, "Ya Allah, mumpuni kawit wingi nyong donga terus, tak rewangi nggone puasa temenan, barang nyong puasa karo donga ki pengajian dina ki ora udan temenan." Nyong buat dongane mandi temen ya, kaya-kayane nyong didoni ngesuk langsung payu rabi. Tapi giliran pengajian itu udani, panitia terus matur, "Ya Allah, mumpuni jane kawit wingi gue terang, tapi baru mumpuni teka jan malah udan." Membatin, nyong salah apa karo udan? Maka ketika kerawan hujan, adat kita yang pertama tidak boleh mencela hujan, boten pareng ngelek-elek udan. Contoh, nembe mulai udan, dasar udan pengertian. Kenapa kita tidak boleh mencela hujan? Karena ketika hujan turun, artinya Gusti Allah saweg ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten, Bu? Malaikat Mikail adalah malaikat ingkang dipun utus kalian Gusti Allah menyampaikan rizki kepada manusia. Maka nek panjenengan sampai ngelek-elek udan, tanda jenengan ngelek-elek malaikat sing menyampaikan rizki. Maka ketika hujan turun, kita dianjurkan untuk berdoa. Doanipun sing gampil, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil nggih dongane, Bu? Mangga sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Si sebelah kiri aja kiri. Allahumma shayyiban nafi'an. Bapak-bapak sebelah kanan aja ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Fatayat muslimat semangat. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak polisi, Pak tentara, Pak banser sing banter. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak DPR ben ora lamun. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah ayo boten. Oh, menika Pak Kades, ya Allah. Ngapunten dalem radi pangling, nun sewu. 3 tahun kepengker niki mboten kepanggih. Pak Lurah sing semangat. Allahumma shayyiban nafi'an. Santri rebana sing banter. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, dadosaken sawah menika sawah ingkang beto manfaat. Amin Allahumma. Sing penting jadi manusia jangan sukanya ngarsula. Ibu-ibu tahu pirsa ngarsula? Ngarsula niku cara Cilacap ndersula, cara Karang Mulya nopo? Sami sarua. Sarua. Ndersula. Tapi menawi bahasanipun Gusti Allah, innal insana khuliqa halu'a, sesungguhnya pada dasarnya manusia ini makhluk yang sukanya ngeluh. Dikasih panas ndresula, diparingi udan bayan ndresula, bareng diparingi udan bareng karo panas gone ngarani udan kethek ngilo. Wong Sunda ngarani jarene hujan poyang. Padahal udan panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti. Mudah-mudahan ingkang kenging toyane gerimis dinten menika, insyaallah sedaya penyakit diangkat kali Gusti Allah. Turun hujan hari ini nggih ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Allahumma amin Allahumma. Kalau cuacanya mendung plus gerimis ngeten iki, biasanya ngaji tenggene pangolahan rampung selesai cekapan jam pinten, Bu? Jam sabaraha? Jam kali? Jam 2 sore? Masya Allah. Lah, Karang Mulia biasanya sholat duhur jam pinten? 2.30. Oh, modelnya Karang Mulia. Angger duhur ke ngasaran, ngasar ke maghriban. Ya Allah, moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas, as-sihatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih pun menika nikmat sehat kali nikmat sempat. Siji, loro, telu, papat, pirang-pirang akeh nikmat, ana takjil digawe kupat kawit sikil nganti tekan mripat, iwak sepat melompat-lompat, dikasih nikmat sehat, dikasih nikmat sempat, mulane Pak Rahmat bojone papat. Nembe kerasa pentingnya nikmat menawi nikmat niku wis minggat. Kalau nikmatnya wis minggat, baru kerasa pentingnya nikmat. Itu rata-rata manusia begitu. Alhamdulillah udane mandan gede, dipun syukuri. Berarti kita dikasih nikmat juga harus adil. Niki kan juga suatu teguran kangge kita. Berarti diparingi udan, kita adil karo awake dhewe, adil karo lingkungan, supaya adil karo Gusti Allah. Banyak manusia nggak adil, selokan gua ada sampah ya, banyune bingung udan arep liwat ngendi. Lan aja heran nek selokane sampai gua ada sampah, maka terjadilah anak banyu sampai dolan aring ngendong omahe ring sampeyan, malah melu medan bareng alias banjir. Maka alhamdulillah dipun paring nikmat rahmat barokah. Mudah-mudahan hujan hari ini makmuraken tanah Karang Mulia, makmur dunya dumugi akhiratipun. Allahumma amin, Allahumma. Nikmat sehat kali nikmat sempat. Kadang nembe kerasa pentingnya nikmat kalau nikmat itu sudah minggat, baru kerasa pentingnya nikmat. Maka maaf-maaf punten, hari ini pengajian kita mulai gasik karena memang kita ngikut pemerintah. Pengajian hari ini diperbolehkan asalkan semua yang hadir tanpa terkecuali mematuhi protokol kesehatan. Yang pertama pakai masker, yang kedua rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer, dan yang ketiga jaga jarak semeter-semeter. Oh, tenang saja. Sejak ada corona di Indonesia, pemerintah tidak melarang sholat berjamaah, tidak melarang hajatan, tidak melarang pengajian. Yang dilarang adalah berkerumun. Hari ini kita teng pangolahan tidak berkerumun, cuma berjejer-jejer. Ya kan, Pak Polisi? Pak Babinsa selaku Satgas Covid, betul ini kan nggak berkerumun ya, cuma berjejer-jejer. Maaf saya agak trauma Kiai, kemarin belum ngaji juga teng Kecamatan Nopo Kesupen, tapi tesi tangga kecamatannya Mangunjaya. Saya ngaji baru 30 menit saya disuruh turun sama Pak Camat dan Satgas Covid. Digawang napak Kapolsek dan Ramil, kepala puskesmas, seambulan-ambulannya digawang. Karena ternyata ketika lagi pengajian ada yang live streaming sama diunggahlah di Instagram. Sehingga pengajian baru 30 menit saya disuruh turun. Kula bingung Kiai, nembe ngaji sedela terus pemudun, bingung iku lho arep ketampani amplope. Ceramah nembe 30 menit ora ditampani ya eman-eman. Sempet saya agak sombong kemarin. Saya pikir corona itu adalah politik. Saya pikir corona niku adalah wong dodolan vaksin. Saya sempat mikir sombongnya mumpuni bahwa corona adalah sekedar wong ngelarisna masker, pikir saya. Karena waktu itu saya masih sombong. Tapi memang wong sombong niku langsung diwalik nang Gusti Allah. Ketika saya sombong berpikir bahwa corona adalah politik, setelah PPKM tanggal 2 sampai tanggal 20 Juli 2021, kula gimana pemerintah orang metu ngomah, sholat nang omah, ngaji nang omah, tapi barang nang omah terus angrem dekem nganti ngenduk-ngenduk gak. Malah setelah PPKM tanggal 20 Juli, persis habis Idul Adha, Kula mriyang 2 minggu ora mari-mari. Betul loh, wong sombong langsung diwalik nang Gusti Allah. Kula mriyang dinten Ahad niku, gune mriyang badane panas, sirah mumet kunang-kunang, badan pada lara, tulang pada sakit, sampai bengi gelibagan ora bisa turu, persis kayak ciri-cirinya wong ora duwe duit. Kula ngombe paracetamol, nggak turun-turun panasnya. Senin pagi saya masih panas badannya. Akhirnya kula nggone puasa tak bakalan disit, kula langsung nyicipi masakane buyunge kula. Bareng kula cicipi, ora kerasa asin, ora kerasa legi, anu pedes mung pating sreset nang ilat, Bu. Khawatir saya kena melek. Saya langsung ambil fresh care. Ibu tahu fresh care, Ibu? Itu loh minyak royong yang baunya tajam banget. Bareng kula ambung niki irung mboten saged ngambung. Kula nembe kemutan ya jomblo ora bisa ngambung. Arep ngambung sapa nggih bojo urung ngambung. Tambah penasaran saya ambil saya air putih. Bareng tak inum langka rasane, oh ya ono banyu bening. Langsung saya berangkat ke rumah sakit Siaga Medika Banyumas waktu itu. Saya langsung mengadakan swab PCR plus rapid. Saking khawatir kula mbok sampai kula kena corona malah nularaken karo keluarga. Saya swab PCR ditunyuk irunge sogrok telake. Pun bayar 1.200.000. Itu belum ada penurunan harga dari Pak Presiden, jadi masih 1.200.000 teng Siaga Medika Banyumas. Sogrok irunge, sogrok telake, langsung pun bayar. Jadi tak pikirnya mandan rugi, masih diogrok nang bayar. Saya kurang puas, langsung rapid diambil sampel darahnya. Setelah saya tunggu 2 hari, hasilnya keluar, ternyata negatif corona. Ternyata hanya gejala tipes. Berarti nggak seperti yang dikabar-kabarkan. Meriang setitik, mlebu rumah sakit, metune COVID. Mumet setitik, mlebu ring dokter, metune COVID. Mumet setitik, gawa rumah sakit, metune nggak seperti itu. Nyatanya kula tipes pun ya dikatakan, disampaikan tipes. Keluarga saya langsung ngurusin saya walaupun saya waktu itu sakit. Subhanallah. Pinarak wonten dalem, Bu. Allah karim. Kongge tendane mledos. Ibu-ibu aturi pinarak wonten lebet mriku, wonten terasipun sederek Bapak Kiai Soekardi utawi kalian keluarga besar jamaah Masjid Al-Barrah supados panjenengan atus makasih kanthi sekeca. Dipun paringi berkah nikmat Jawa. Mudah-mudahan Jawa niki setu justru kita dijauhkan dari segala wabah dan musibah. Dipun paringi badan ingkang sehat walafiat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ini kalau ngajinya tambah gede, ngajinya tetap sampai jam 2 sore. Betul. Saya itu ngaji sampai jam 2 sore, ibune kuat. Ibune kuat. Bapaknya sanggup. Angger bapaknya sanggup, ibune kuat. Aduh, saya orang minum-minum ini. Senang-senang si dewek-dewek, mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa, pengawasannya tansah bermanfaat ugi barokah Allahumma. Insya Allah dinten menika Allah yarham Bapak Ustadz Haryatno garis nggih. Almarhum Bapak Kiai Haryatno insyaallah dinten menika nggih nderek rawuh. Meriksani jamaah pengajian gabungan dusun Pangolahan nderek seneng sangat teng alam barzah mriku. Napa malih mangke niki sampun tawasul, sampun dipun kintu doa kalian wonten ing alam barzah. Maka mudah-mudahan almarhum Bapak Kiai Haryatno wonten alam barzah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten ing swarganipun Allah. Amin Allahumma. Dan yang terpenting Adalah kita ugi ndongaaken para penerus. Penerusnya sinten? Nggih niku sedaya warga masyarakat Dusun Pangolahan, ugi keluarga besar almarhum Mbah Kiai Haryatno. Mula nek cerita bab alim, sing kudune alim banget kan putrane Nabi Nuh alaihi salam. Wong bapake seorang nabi. Tapi ternyata memang wonten pepatah, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Pepatahnya begitu nggih, Bu? Bu. Yang belakang sono, halo. Iya, yang belakang masih sadar? Alhamdulillah, keduman snack napa mboten? Keduman, sing kegebrotan banyu makin iki. Seneke dicantel-cantelaken kaya bakul barang, ya Allah. Nek jenengan tesih kejawahan, niki Pak, insyaallah wonten terasipun warga sekitar tesih wonten lokasi, malah niki nggih tenggene PAUD napa RA niki? PAUD. Alhamdulillah, sumangga pinarak wonten lebet kersane mboten kejawahan, dipun paringi berkah. Muga-muga jenengan sing kenging toyane jawah, Pak, insyaallah diparingi sehat walafiat. Amin Allahumma. Bu, lanjut niki nggih. Sampai jam 2 sore. Munggah jam 10, mudune jam 2 sore. Saya tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kayak apa. Maksudnya ya sing dawa amal pahalane. Amin Allahumma. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak seorang kiai, ibune pinter ngaji, insya Allah putra putrine dadi santri. Allahumma. Tapi wonten, Bu, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake nyopet. Na'udzubillahi min. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi wonten bapake preman, bapake maling, bapake bencoleng, blas ora tau salat. Eh, anake dadi ustad. Wonten apa mboten? Itu namanya buah jatuh gelundungnya jauh. Gelundung cara bahasa Karangmulya naon? Sarua. Kakak? Nga? Gololong. Oh, itu bahasa Sundanya ngagololong. Apa tuh? Oh, ngagololong. Dengarnya ngagololong. Yang benar ngagololong. Ayah buah jatuh ngagololongnya jauh. Bapake ahli ibadah. Sholat ora pernah ketinggalan. Eh, anaknya preman, maling, bencoleng, gentrok, lodong, durhaka, durjana, ora tau gelem nglakoni salat, ora gelem ibadah, sampai maaf bajingan, tengit. Ini maaf banget nih, punten kasar banget nih. Wis bajingan ketambahan tengit. Saking lawasnya nggone dadi bajingan sampai expired. Kadaluarsa. Maka nek sing kudune alim banget anaknya Nabi Nuh alaihissalam, karena ayahnya seorang nabi. Tapi si Kan'an putra kandungnya malah dengan sengaja di hadapan mata kepala ayahnya sendiri kembule karo wong kafir. Kembule karo wong sing betul-betul murtad, karo wong sing pada nakal, wong sing bencoleng, malah sengaja, maaf, mopok tai karo bapake dhewek. Sing kudune solihah banget kan garwane Nabi Lut alaihi salam. Wong suaminya seorang nabi. Tapi ternyata istrinya Nabi Lut dengan sengaja malah kembulan karo kaum-kaum lesbian, kaum-kaum gay. Yen iku kaum wong wadon demenan karo wong wadon, kaum wong lanang demenan karo wong lanang. Dina-dina pentung-pentungan. Ini di zaman kita sekarang bukan penyakit baru, karena dari zamannya Nabi Lut saja sudah ada kejadian begitu. Maka kalau di zaman kita sekarang ana wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon demenan karo wong wadon, berarti derajat kita manusia lebih asor ketimbang hewan. Hewan mau saged bentenaken endi lanang endi wadon, contohnya pitik. Ora ana ceritane. Pitik jago demen karo pitik jago. Lah, gere jago demenan karo jago, mengko ngesuk 2022 endok larang regane. Soalnya apa? Babone bingung siapa sing arep ngendoki. Jagone demen karo jago. Istrinya Nabi Lut malah sengaja diajak nang garwane kono ibadah, malah kembulane karo wong kafir. Tapi ada wanita yang kuat, salah satunya tenggene Islam, namanya Asia. Sinten, Bu? Asia, istrinya Fir'aun. Fir'aun itu adalah kafir sak kafir-kafire wong. Nembe diparingi sugih, diparingi dunya akeh, ngakune Tuhan. Zaman seniki pun akeh wong sugih sombonge ngungkuli Fir'aun. Nembe dadi anake jenderal wis wani gentak-gentak nyepelekna wong sing luwih tua. Kuwi nembe dadi anake jenderal, urung dadi anake Fir'aun. Tapi kan logikanya begitu. Wong nembe dadi anake jenderal wani nyepelekna wong luwih tua. Apa maning dadi anake Fir'aun, berarti kan bisa kafir ngungkuli Fir'aun, sombongi ngungkuli Fir'aun. Tapi ternyata istrinya Fir'aun gini ku Asia adalah salah satu wanita Islam yang kuat. Podo-podo bojone niku wong kafir, tapi Asia ahli ibadah, imane takwane kuat kali Gusti Allah. Maka jangan heran zaman seniki kok ana kejadian bapake preman, bapake pencoleng, anaknya dadi ustaz. Karena ternyata si anak niku punya prinsip, kula tak ngaji tanggone Pak Kiai. Mudah-mudahan wasilah ilmu berkah dari para kiai kula bisa nulung wong tuane kula ben pantes ngenjang teng akhirat, digandeng kali Kanjeng Nabi, mlebet teng swargane Gusti Allah. Buah jatuh gelundungnya jauh. Tapi aya oge buah jatuh ngagorolona jauh. Buah pakai ahli ibadah, sholat ora pernah ketinggalan, anaknya maling, bencoleng, tukang mendem. Saben-saben wong tuane nampa laporan dari masyarakat, kajine ke anaknya lagi mendem maning karo dolanan teplek. Hah? Astagfirullahaladzim, dolanan judi nanti nang sebelah kono. Tapi yang kerungu jare nggone judi menang. Alhamdulillah. Buah jatuh ngagorolong jauh. Maka di dalam Tanbihul Ghafilin dijelaskan, man aroda ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghuraba'a. Barang siapa saha orangna kepingin mempunyai anak keturunan yang alim, maka hendaklah menitipkan anak kita di Pak Kiai supaya kita memuliakan para kiai. Yang dimaksud muliakan piantun alim dengan cara menitipkan anak kita ke pondok pesantren, dititipakan tanggene madrasah. Cuma maaf ini akhir-akhir ini kita lagi dipun kagetkan, dikejutkan dengan satu musibah yang begitu luar biasa. Tapi saderenge kula lanjut, kula nyuwun bantuan kali pemuda, niki mejanya bisa digeser saja, di pojok sebelah sana. Soalnya saya biasanya ngajinya karo belayon. Yang kedua niki panggungnya juga mandan pating kerembut. Iya, soalnya ngajinya saya harus muter agak pojok lagi depannya Mbak Rebana. Jadi kalau nanti saya kepingin minum, saya haus, biar Mbak vokalis Rebana aja yang minum. Sallu ala Nabi Muhammad. Punten Kiai, ada satu hal yang unik ketika saya sampai di lokasi pengajian. Rata-rata Pak, nek kula dugi teng lokasi pengajian, aya ibu-ibu bawa anaknya. Tuh anaknya pada dianyor-anyoraken kan mumpuni. Ibune pada matur, salaman kalau mumpuni kok is salaman sambil dicubitin tuh bokong bocah. Bareng pun salaman, ibune pada matur, mumpuni tulung anaknya disembur, disowok ben ketularan kayak kowe. Duh, saya ngebatin Kiai. Lah, ngapain harus ketularan seperti saya? Anak itu mentalnya masing-masing. Anak itu bakatnya pun dewek-dewek, bakatnya sorangan. Bakatnya sorangan. Salah ya. Nek dewek-dewek bahasa Sundanya apa? Kakak? Bakatnya nyalira. Ngomong Sunda mandang angel lah, jawab baik. Delik Yayi Sunda bisa memaklumi. Saya heran kenapa kok anak orang disuruh seperti mumpuni. Maaf Bu, saya bisa ceramah begini mboten namung sekedar masuk audisi Indosiar terus juara siji, bisa dadi dai, jebolan kang Indosiar metu kang TV langsung bisa ceramah. Oh, nggak semudah itu guys. Ngaji disik, mondok dulu baru bisa ceramah. Karena maaf, kalau ngilmune seorang mubalik mubalighah kok sanad ilmunya nggak jelas, kok sampai berfatwa, lah niki terjadilah kali hilang kedene, salah, pasar hilang kumandange, kedung hilang kaline. Berarti yang ini bener sampai sing nyala-nyala. Nah, nanya ini ngomong pasar hilang kumandange, sampai wis nyalana dhisik karo dia. Kula ngaji dhisik nganti 26 tahun tua kaplok benyonge si mondok. Saya masih ta'alum di Pondok Pesantren Darussalam Dukuh Purwokerto. Kiai kula Allah yarham almarhumah Romo Kiai Hariri Sofa saking kali keturunan Sofa. Kula nggih tesih ngaji teng gene Al Amin Pabuaran, kiai saya Abah Ibnu Mukti dari Klangi Yogyakarta. Ini sempat PPKN pengajiane antuke ngaos niku mboten saged tatap muka, akhirnya kula ngaji wonten ing Pondok Pesantren Rodotul Jannah Gentasari Kroya Cilacap, kiai kula Ki Haji Dailami saking Kalidoro Wonosobo juga. Terus nganti tua kablak 26 tahun kula nggih tesih ngaji. Maka maaf, angger kok sampai putane jenengan hanya sekedar kon tiru kaya mumpuni, lah ditiru apane? Putrine kiai sanes, putrine ulama utuh, ninge pondok bukan, ayo ora merongos iya. Sing ditular-tularna apane? Maka maaf ini Bu, saya mau tanya sama jenengan. Bu, Assalamualaikum. Ibu sebagai orang tua pernah tukaran ngomai putrane napa mboten? Sering. Dan cuma pernah, tapi sering. Tukaran pasea pernah. Pernah. Ya nggak apa-apa sih. Wajarnya wong tua karo anak begitu. Mulane kiai saya bilang, antara mulang bocah karo mulang wong tua, kuwi lebih gampang mulang bocah. Kenapa lebih gampang mulang bocah? Soale entute bocah karo entute wong tua kuwi demonine beda. Betul Bu. Entute bocah kuwi monine saru. Bocah rasane aja kepentut nang ngarepe mamake. Tit. Dia ngucap, "Oh, bocah sembarangan." Nang ngarepe wong tua ngentut kaya saru jenenge. Entute monine saru. Beda ibune ngentut nang ngarepe bocah nganti brat brot brat brot, ibune ngucap ora apa-apa wis tua iki. Nah, dari kejadian itu berarti kira-kira sing ngeyel kuwi wong tua apa sing ngeyel bocah? Nah, kok sampeyan. Maka ketika jenengan sebagai orang tua tukaran karo putrane atau sering reang karo putrane, ya memang wajar. Tapi kiai kula ngendika ketika tiang sepuh sering pasea sama anak, salah satunya kudu dipisah pondokna nang pesantren sing mandan adoh ben bocah mikir. Anak mondok, anak ngaji di pesantren, dia belajar mandiri, mesti jadi mikir. Iya ya, saya boleh jadi santri rasanya kayak lagu rame masa tina-tina dipakani cacakan kangkung. Kula mondok seminggu teng pesantren, saya nggak kerasan, Kiai. Tinggalnya dina-dina dipani jajakan kangkung, dilomboki karo duyai tok. Tapi ini dadi mikir, ya pancen masakan paling enak sing alam dunya ki masakan biyunge. Yang jaluk ngapura ya Allah. Nang omah sering bantah karo biyunge, karo lemane. Muga-muga bapak biyungku nang omah diparingi sehat, panjang umur. Ben ngesuknya balik kang pondok bisa nyicipi kangkunge biyunge. Anak mikir, wong tua sadar. Mesti walaupun nang omah ten dalem ketukaran bae karo putrane, ketika anaknya mondok, wong tua pun jadi ikut sadar. Iya, kayak anaknya nang pesantren bisa urip apa ora. Lagi nang omah, mangkat sekolah becawat disanding-sandingna. Nang pondok pun bae cawat dhewe. Nang omah mangane ora didulang, ora mangan. Iki anakku nang pondok mangan apa kaya bocah ya. Muga-muga anakku pesantren bisa hasil maksud gone orang-orang ilmu. Diparingi ilmu sing manfaat, sing barokah. Bene bali bisa nyicipi kangkunge biyunge. Borong bali anake isine bok gudeg karo koreng tok. Tapi jangan salah. Walaupun santri awake kebek mur karo baut. Tapi angger santri wis ngerasakna korengan karo gudegen nang pesantren, oh niku ilmune Pak Kiai insyaallah berkahi karo putra-putri jenengan. Soalnya bisa mabur. Santri nang pesantren wis ngerasakna korengan karo gudegen, maka dia tahu pahitnya golek ilmu, bagaimana rekasa perjuangan ini. Maka ketika santri wis ilmu, dia pun adabnya beriringan dengan ilmu. Karena ngerti perjuangan golek ilmu begitu luar biasa, maka uniknya santri. Karena masih ngomong lah, bocah kon mondok yang dina-dina kedadar kedodor toh. Dina-dina kesarungan kayak wong kendor. Ana sing ngucap begitu, oh santri niku berkah ilmu dari kiai, walaupun teng pondok hanya sekedar ngaji golek ilmu ta'allum, dina dina ngaji kitab, tapi ketika dia sudah ilmune mantep, metu saking pesantren terjun ke masyarakat, kon macul ya bisa, kon ngaduk semen ya pinter, menek kelapa ya handal, sampai kon jadi pejabat pun ngerti ilmune. Maka namanya negarawan, politisi, pejabat, bahkan para pahlawan pun rata-rata adalah dari seorang santri. Niku pahlawan-pahlawan sing berjuang kangge Indonesia. Tepuk tangan dulu dong buat santri. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing ngarang keprok-keprok kon lunasi utang. Maka sakniki kula panjenengan sedaya dadi wong tua ya kudu ngati-hati, waspada. Orang tua menitipkan anak di pesantren kan besar harapan kita, ya namanya orang tua kaparingan anak sing qurrata a'yun. Mboten namung sekedar menjadi anak sing membanggakan, tapi bisa jadi anak qurrata a'yun, bisa nyelamet tiyang sepuhe dunya tekan akhirat sebab ilmu ngajine. Tapi maaf, non sewu, dengan adanya kejadian di kota Bandung, ada Ustadz Abal-Abal bin Kiai palsu. Saya nyebutnya Ustadz Abal-Abal. Saya sebut dia adalah Kiai palsu. Karena seorang kiai nggak mungkin punya berpikiran kotor sampai melakukan tindak asusila. Dan niku teng Bandung Ustadz Abal-Abal santriwati 12 kumeteng kabeh. Yang 8 udah lahir, yang 4 masih dalam proses meteng, Bu. Setelah ditelusuri masuk ke ranah hukum, ternyata mboten namung 12 santri saja, ada sekitar 34 santriwati ternyata juga pernah di anu itu. Saya ngomongnya berat nih. Kemarin ada ibu-ibu bilang begini, cara kuti angger dadi kaya gue anak Pak Kiai sembarangan, lawan, harus mau speak up, ngomong sama masyarakat. Namanya orang, Bu, dalam posisi mental yang tertekan, arep ngomong iku rasanya berat. Mau cerita tok merinding kula, Bu. Dia mau ngomong rasanya niku pikirannya macam-macam. Bahasanya aku kayak gini, mengko aku boleh ngaji seperti ini. Aku masano durhaka karo kiai. Pikirannya seperti itu, Bu. Macam-macam beban mentalnya. Maka kita nggak bisa menyalahkan korban. Karena yang ngomong, lah nganti meteng berarti gue kayak gue harus bola bali ya. Ya bu, bola bali ora. Jenenge niki adalah suatu tindak asusila, maka kita masyarakat betul-betul mengecam keras bagi pesantren-pesantren yang tidak dapat rekom dari Kementerian Agama niki. Mama niki, Pak DPR, mungkin ini suatu teguran juga bagi orang-orang yang punya kuasa dan jabatan, khususnya Kementerian Agama. Berarti kita di dalam Kementerian Agama jangan gampang ngasih rekom kepada pesantren yang kiranya kiainya nggak jelas. Dan kita sebagai orang tua harus lebih teliti kalau menitipkan anak kita di pesantren. Pertama, kita harus tahu dulu kiainya sanad ilmunya jelas napa mboten, alumni dari pesantren mana, dewan asatid asatidahnya ada apa tidak, dewan asatid asatidahnya pernah ngaji teng pundi, pernah ta'alum di mana. Kita orang tua wajib tahu. Mulane ya kan, gara-gara Sunda campur Jawa jadi mulanya. Saya lagi serius banget nih, Bu, lagi serius banget nih. Makanya yang namanya orang tua kalau kepingin anaknya betul-betul disebut santri, sebelum menitipkan anak di pesantren iku anak pasrahan antara sing wong tuane karo pak kiai ini untuk pasrahan, ada akad yang jelas dan betul-betul kita wong tua niku pun jadi ayem. Contoh, jenengan putane ngaji tanggene madrasah, ada pasrahan antara wong tua kali pihak dewan guru. "Kiai, niki ndoge kula." Jenenge ndok berarti kan durung netes, Pak Kiai. Nah, niki rencana ndoge kula tetes nang kene. Maka jenenge bocah kadang nakal, diselentik ya ora apa-apa, kula ikhlas, jenenge bocah. Tapi ngene diselentik aja kebanteren. Wong kula ngene dadi wong tapi nggone nylentik ora pati banter, malah boro-boro pernah plak-plak karo anak nggih mboten. Tapi saumpamana anake kula nakal, arep diselentik ya ora apa-apa. Tapi nggih nun sewu, saestu kula nggih nderek kirim doa, paring doa mudah-mudahan Pak Kiai ditetepaken iman Islamipun, dipun kuataken ibadahipun, dipun kan selalu paringi hidayah karomah saking ngarsane Gusti Allah supados saged mendidik putra putrine kula. Monggo kula pasrahaken, Kiai, endoge kula. Niki sekalian nonton kula kopi teh, Pak Kiai. Wonten pasrahan, serah terima sing jelas, akad yang jelas, supaya kita juga mengenal jauh. Oh, Mbak Kiai ternyata sanad ilmunya jelas. Zaman sekarang, Bu, kudu hati-hati banget, maaf, Bu. Ternyata banyak rumah-rumah tahfidz yang sekedar hanya untuk atas nama. Bahkan ini lagi betul-betul serius, Pak. Saya kemarin ngaji di Cirebon sama di Indramayu. Ternyata ada kasus seorang kiai, maaf nih, jagokna lurah. Bareng jagoan, jagone lurahe, jagone lurahe. Jagone kiai ini ora dadi. Akhirnya Pak Kiai kadung izin wis terjun maring politik. Akhirnya karena dheweke izin biasanya sholat nang masjid, akhirnya dadi ora gelem sholat nang masjid. Karena kadung izin akhirnya sekalian gawe masjid dewek. Ya namanya bikin masjid kan juga harus pakai ilmu. Salah satunya adalah masjid yang satu dengan yang lainnya minimal jarak paling dekat 1,5 sampai 2 km. Niku paling berak. Nah, ternyata niku Pak Kiai bikin masjid jaraknya nggak ada 1 kilo. Hanya gara-gara dendam, jengkel, nesu, jagone ora dadi. Dheweke sepakat bikin masjid, tapi di warganya ora didukung. Karena warganya nggak dukung, dheweke wis kadung terjun gawe masjid, tanahnya dheweke wis diwakafna, akhirnya nerimalah, maaf nuwun sewu, dana dari Wahabi. Akhirnya masjid dadi, tapi dibangun nang Wahabi. Begitu ceritanya. Maka ya punten-punten, maaf. Memang kula panjenengan sedaya kudu guyub rukun. Wong karo non muslim saja kita wajib saling menghormati. Tapi masalah khilafiyah ini sensitif banget. Betul, Kiai? Soalnya sampai nitipaken anak kita yang beda paham sama kita, niku juga berat, repot akhirnya. Banyak sekarang karena wong tuane, maaf, kurang paham agama, sekali dijejali dengan agama malah kadung kepleset jatuh banget. Kemarin kejadian gara-gara ini Ustadz Abal-Abal di Bandung, ada cerita rada unik. Memang Gusti Allah ngendikaken tenggene hadis qudsi bahwa anna adzibi anna inda dzanni abdi bi. Ternyata Gusti Allah niku ya sesuai dengan prasangka hambanya. Wonten kejadian bapake, ibune, anak telu, sekeluarga babar blas nggak bisa ngaji. Boro-boro nglakoni sholat, KTP Islam tapi ora tau sholat. Ngaji babar plotas, pengajian rutin ora doyan. Sebut saja keluarga namanya keluarga Goyel, maaf, wis goblok ngeyel. Tapi alhamdulillah suatu hari dapat hidayah. Ini ku kepingin sekeluarga belajar maca Al-Quran. Tapi wis kadung tua-tua kaplok ora bisa ngaji, izin ngaji nang masjid, akhirnya ngundang ustadz supaya datang ke rumah, ngajinya di rumahnya Pak Goyel. Kebetulan Pak Goyel wong sugih, jadi mampu ngundang ustadz ke rumahnya Pak Goyel. Ini kebalikan zaman Senin. Kalau kita santri ngaji kudu sowan sama rumahnya Pak Kiai. Zaman sekarang Pak Ustadz yang sowan ke rumahnya santri. Karena santrinya duit. Barang cari ustadz yang tepat, alhamdulillah nemu. Ada ustadz yang mau datang ke rumahnya Pak Goyel. Karena Pak Ustadz pikirannya positif. Mudah-mudahan lah umpama ada bisa roh buat nyambung anak-anak santri pada ngaji di tempat saya. Akhirnya sepakat, Pak Goyel malah sampai membuatkan ruangan khusus untuk ngaji yang hanya Pak Ustadz dan keluarga Pak Goyel saja yang tahu. Bareng berlangsung 7,5 bulan, alhamdulillah sekeluarga udah mulai bisa belajar maca Al-Quran karena ngajinya sangat intens. Tapi setelah 7 bulan berlalu, sempat di pertengahan bulan ada kejadian unik, yaitu setelah ngaji niatnya Pak Goyel akan memasrahkan amplop isi 1.500.000 untuk ngerehab musola. Nah, niatnya setelah ngaji rampung gone maca Al-Quran, disiapkanlah amplop isi 1.500.000, ditaruh di meja. Tapi setelah pulang ngaji, ustadz kondur, amplopnya hilang. Akhirnya bareng ustadz kondur amplopnya hilang, Pak Goyel kotak karo bojone. "Ayang Beb, kamu saya jatah satu minggu itu 5 juta. Apa masih kurang? Seminggu 5 juta nanti kowe ngutil amplop arep go rehab musola, Bu. Bisa-bisane kowe wis ngajar Quran, si gelem ngutili amplop mamake." Si istrinya jawab, "Astagfirullah, Papa. Papa begitu gedang." Nah, Papa godong gedang sih. "Papa begitu tega ngarani ibu ke sing ngutil gue amplop. Saya dikasih jatah sama bapak ke seminggu 5 juta, gue nanti lebih, nanti bisa nabung, nyong wis bisa maca Al-Quran. Ora carane kaya gue, Pak. Aja ngarani sing ora-ora ke, Mbok, anake pada sing jukut, Mbok." Ucap telu dipanggil kabeh. Ternyata bareng ditakoni pun tidak ada sama sekali yang ngambil gue amplop 1.500.000. Akhirnya istrinya kaget. Jangan-jangan Pak Ustadz sing ngutil. "Kok bisa kepikirannya kayak gue, Mak?" "Ya iyalah, Pak. Di ruangan hanya kita sekeluarga kalau Pak Ustadz sing ngerti. Lah, amplop nang meja, Ustadz kondur, amplopnya hilang. Nyong ora jukut, anaknya ora jukut, bapaknya niki wis goleti lengkap, orang mana ketemu nang ruangan, mesti ki bener. Pak Ustadz sing ngutil, Pak." Sing lanang diompor-ompor melu semaur, "Iya ya, Bu, ya. Jebule kiai, jebule ustadz gue angger weruh duit ya tetep matane ijo ya, Mak." "Ya iyalah, kok jenenge menungsa." Ketika ustaz itu ora amanah, Pak, ora kena dipercaya. Akhirnya kue Bu Goyel cerita karo tangga teparo bahwa ke ustaz ora kena diparingi amanah sebab tukang udil kopor-kopor nang kono tangga teparo. Baru selang 2 bulan berlalu, Pak Ustadz gak dipanggil lagi ke rumah gue ngajari ngaji, Bu. Tapi suatu hari Bu Goyel jalan-jalan ke pasar, ketemu karo Ustadz kuwi mau. Akhirnya Bu Goyel nyapa disit, "Eh, Pak Ustadz, keprimen kabarnya, sehat, Pak Ustadz?" "Alhamdulillah sehat walafiat. Sakundure jenengan pada sehat, Bu Goyel?" "Ya alhamdulillah ki waras-waras seger. Jenengan ki isuk-isuk kan pasar arep ngapa, Pak Ustadz?" "Iya, Bu Goyel, arep adol pitik." "Oh, nanti pitik pada didoli kabeh ya, Pak Ustadz. Soalnya jenengan ki ora amanah. Jenengan kon sing mateni rezekine dhewek. Sekian malah dadi adoli pitik. Salah apa orang apa masukan maning sih kanggo nyong? Bisa ning jenengan ra diundamane nang omahe nyong. Wis sampean dadi ustaz aja dadi tukang kutil." "Tukang kutil? Ki maksudnya kepriwe, Bu Goyel?" "Iya, wingi pas terakhir 2 bulan yang lalu pas jenengan kondur, kuwi jane niate bojone nyong arep awe amplop sing jeleret-jeleret abang isine 1.500.000 arep go ngrehab musola. Lan jenengan kondur, amplopnya hilang, ya jelas-jelas jenengan sing ngudil, Pak Ustad." "Oh, amplop sing jeleret-jeleret abang ke jebule sini 1.500.000, Bu Goyel." Ora usah sok bodoh. Ya takon takon isine 1.500.000 apa ora. Kenapa sampai sing ngudil? "Oh, dadi ki 2 wulan kene ora diundang maning maring nggone jenengan ngaji, jebule jenengan ki ngarani nyong sing ngudil amplop. Ya ora apa-apa nek nyong sing diarani tukang kutil, tapi malah nyong dadi ngerti selama 2 bulan ini berarti jenengan sekeluarga ora ono sing maca Al-Qur'an. Selama 2 wulan ki jenengan ora ngaji, babar blas jenengan ora buka Al-Qur'an." Akhirnya Bu Koyel takon, "Loh, dan sampean ngerti, Pak Ustad?" "Ya iyalah, gue amplop sing jeleret-jeleret abang ketimbang nang pinggir meja kesempar tiba malah dadi fitnah, gue amplop tek sukno nang cover Al-Qur'an. Nyong balik terus telepon jenengan tapi ora diangkat-angkat, nyong nggone telepon nganti ping 7,5. Tapi jenengan wis kadung ngarani nyong dadi tukang kutil, maka akhirnya jenengan seprene ora ngaji. Ora apa-apa. Nyong diarani tukang kutil pun nyong ikhlas. Mung malah nyong dadi ngerti berarti 2 wulan ki jenengan sama sekali ora buka Al-Qur'an. Nek ora percaya, mana ditiliki." Langsung Bu Koyel gitir bani. Eh, gitir, gitir apa ya cara gini ya? Dalam. Oh, gecit. Ngacir. Ngacir kok ngecit, ngacir. Bu Goyel ngacir langsung balik dari rumah, dugi dalam Al-Quran dibuka, temenan amplop jeleret-jeleret abang sing isi 1.500.000 esi wutuh. Bu Goyel wis kadung ngomong nang karo tangga teparo, jere Pak Ustadz tukang kutil. Saya cerita begini, Mama, anak nang Bandung Ustadz abal-abal, tapi akhirnya banyak kiai yang tercoreng namanya teng pesantren gara-gara kiai palsu itu mau. Ora saben kiai kaya gue, Bu, ora saben ustadz bisa melakukan hal seperti itu kejinya. Karena maaf, memang kiai tetap seorang manusia, tapi walaupun seorang manusia ya memang bisa berpotensi melakukan hal baik, tapi juga bisa berpotensi melakukan kesalahan gawe dosa. Maka kita akan anak kita yang lagi pada mondok, sing lagi pada ngaji, sing lagi pada sekolah, hasil maksud gone Allah ilmu diparingi ilmu sing manfaat, sing barokah, SPT dijauhkan dari sifat-sifat yang buruk, dadi santriwan santriwati sing bisa mendem junjung kali tiyang sepuh. Allahumma amin, Allahumma. Yang sewu, Pak Dewan, ini ngajinya sampai jam 2 sore, Pak Dewan. Nggak apa-apa Pak Dewan di sini sampai jam 2 sore? Oh ya, nggak apa-apa, ikhlas. Pantesan dari tadi Pak Dewan lirik-lirik mumpuni. Maaf ya, Pak Dewan, aku nggak mau jadi yang kedua. Tapi hari ini saya lagi memikir, Bu, mikir begini, Pak Lurah. Panggungnya duit, backgroundnya duit, tarupe duit, sound systemnya, seneke, shootingane, mumpuni, astagfirullahaladzim. Kula mikir, Pak, bahwa piyayi-piyayi masyarakat Karangmulya sepindah seneng ngaji, yang kedua ahli melakukan amal jariah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Maka Kanjeng Nabi titip pesen, "Salasum man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannata bi rahmatihi." Ada tiga orang kelompok manusia yang tiga golongan ini ketika dihisab niku nggak pati repot, Bu. Sing liyane kangelan waktu dihisab, tapi ada tiga golongan ketika dihisab begitu mudah, bahkan masuk surganya pakai jalur VVIP. Mantep banget tuh, nggak cuma VIP tapi VVIP itu, pakai jalur birahmatihi, sebab dirahmati oleh Gusti. Bu, Ibu, Assalamualaikum. Rahmat itu artinya kasih sayang, bahasa Jawane welas asih. Ada orang masuk surga pakai jalur dirahmati, dirahmati karo Gusti Allah. Siapa itu? Orang-orang yang ketika dihisab nggak terlalu lama, bahkan masuknya pakai jalur rahmatnya Allah. Kata Nabi, yang pertama, tu'ti man haramaka. Saya ulang, tu'ti man haramaka. Tulis. Bu, ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Bapake, orang Sunda panggilnya bapake apa bapane? Bapak? Bapana? Bapana saha? Oh, bapana budak. Bapono. Bapono. Assalamualaikum. Bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Bentar-bentar, ini salah takon apa salah krungu? Ulangi-ulangi. Bapaknya ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Beto. Pundi pulpene? Hah? Kejagongan. Kalau begini repot ini. Bener-bener ngaji sampai jam 2 sore. Ya nggak bawa buku pulpen nggak apa-apa, insya Allah jenengan pun paham. Saya di sini hanya menyampaikan eling-elingan. Ternyata ada orang masuk surga, kata Nabi, pakai jalur yang dirahmati oleh Allah. Yang pertama, tu'ti man haramaka, memberi sama orang yang nggak pernah memberi. Bu, Bu, di Cilacap memberi we aweh. Karangmulya nyebutna naon? Sami anten sing nyebut aweh. Bahasa Sundanya apa? Masihan. Eta alusnya masihan. Kalau yang biasa apa? Memberi. Mere. Oh, kalau memberi itu mere. Oh, kalau pelit mere gehese. Di Cilacap memberi kue aweh, cara Karangmulya mere. Oh, di Cilacap diberi kue diwehi, di Karangmulya naon? Dibere. Dibere. Oh, di masihan, tapi oh di pasihan itu bahasa halusna, bahasa biasanya di. Oh, jadi memberi gue mere, dikasih gue dibere. Oh, berarti lagune Siti Badriah bara bere nu kang ngene. Ini tadi sekalian ngerti, jebule pancen Siti Badriah wong Sunda ya Bu ya. Oh, karena lagu bara bere. Bahasa halusnya di pasihan. Tapi iki nganggo bahasa Jawa pengen kepenak ya Bu ya. Ngarep takon. Bu, jenengan bisa aweh karo wong seneng napa mboten? Seneng. Jenengan dikasih, diwehi, dibere, dipasihan sama orang seneng napa mboten? Berarti normal kabeh. Ih, soalnya ana sing ora normal. Sing ora normal gue Wong sing senenge pas dibere wungkul. Kene ana wong seneng pas diwehi tok. Oke. Kaya ngapa wonge? Wong kok senenge pas diwehi tok kuwi ciri-ciri gue pelit, betitil, bakhil, kuciren jelantir kaya upil kudanil. Wong kok senenge cuman dibere wungkul, berarti tanda-tanda wong senenge kepingine bati tapi wegah kelangan. Sampai-sampai dheweke meriang, dheweke sakit, berkenang guladang bisnis. Dheweke sakit guladang bisnis. Dheweke ngomong karo sing tilik. Dheweke meriang kan? Dheweke ngomong karo sing tilik. Cek Sartina, matur nuwun ya Yu Sartina. Sampeyan film tilik nyong. Malah wingi Sartina wis tilik dhisik, malah nggone tilik gawa gula pasir 2 kilo. Susune 3 kaleng, biskuitnya 3 ngeblik, gawa buah naga karo buah pir. Ih, besi gelem ngamplopi, ngamplopi tak buka isine 75. Sartina sing dijak ngomong amplop isine 25. Kan ora kepenak wong sing ditiliki bengone ngomong Saripah gawa sing warna-warna be amplop isine 75. Akhirnya Sartina mundur dhisik. Ngisi maning arep ngamplop 25 dadi men pantes ngene tilik dadi 50. Kowe Bu, wong senenge pas diwehi tok. Nanti dheweke meriang dikena ladang bisnis. Giliran dheweke tilik wong meriang, tilik sing liyane, anu uli-uli kondangan nggo gawa tilik. Ngarep takon maning. Bu. Assalamualaikum. Bisa aweh karo tiyang sanes kan seneng nggih? Diwehi karo tiyang sanes kan juga seneng, betul? Cuma antara senenge bisa aweh karo senenge diwehi nang wong, lebih seneng bisa aweh apa seneng sing diwehi? Bisa aweh. Sing bisa aweh. Masyaallah nyong merinding ya Allah. Berarti bener pancen Kyai Karang Mulya wonge pada seneng sedekah jariah. Tapi maaf, masuk surga pakai jalur rahmate Gusti Allah ya gue aweh karo wong sing ora pernah aweh. Mere sama orang yang nggak pernah mere, masihan sama orang sing ora pernah masihan. Kan angel Bu. Kalau kita ngasih sama orang yang biasa ngasih, kita aweh karo wong sing biasa aweh itu mah wajar. Namanya simbiosis mutualisme, saling menguntungkan. Tapi ternyata surga itu akan diisi oleh orang-orang sing bisa aweh karo wong sing ora pernah aweh. Jenengan disengit, jenengan difitnah, jenengan didolimi, tapi silaturahmi karo wong sing dolim kok malah nyangking. Nyangking kresek, nyangking parsel, nyangking hampers. Hampers niku cangkir secara carete. Piring sebaskom-baskome. Langka nganti tenggene daleme wong sing gawe dolim, jenengan nganti mboten laku. Surga niku akan diisi wong model-model ngaten niku. Dilarani disakiti, ana wong ora pernah aweh malah jenengan sowan tinggal teng daleme malah nyangking. Kan angel. Betul, Bu? Abot. Mulane kula wingi dikritik kali salah satu tiang. Menungsa kun nrima temen kaya gue. Nyong ta ora, nyong de prinsip lo jual, gue beli. Kowe takon, nyong jawab. Tapi nek ora takon disit, ngapain nyong takon disit? Apa bener wong Islam kaya gue? Kula tanya jenengan. Apa bener wong Islam model kaya gue, Bu? Bener, tapi mau gue dheweke. Lo jual, gue beli. Kowe aweh, nyong apa? Tapi nek kowe ora aweh, ngapain aku aweh disit? Apa bener wong Islam model kados niku? Maaf, bener tapi mung gue dheweke. Konsepnya Islam nggak seperti itu. Konsepnya Gusti Allah in ahsantum ahsantum li anfusikum. Nandur apik bakal tukul apik. Soale ana wong nandur pari panen gandul. Kan hebat banget nih. Karunia saking rasane Gusti Allah. Lah, nandur pari kok panen gandul? Soalnya sedurunge nandur pari, mien wis pernah nandur gandul. Jadi rikala pas lagi tandur pari, wis dari gilirane ngunduh gandul. Malah anak nembe cek nandur gandul malah bisa panen pare. Soale sedurunge nandur gandul kan wis pernah nandur pare dhisik. Akhirnya nang dindi nandur wae panen-panennya luar biasa, sampai-sampai ora ketemu awak bakal ketemu anak, sebab tanduran tiang sepuh. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Nandur mesti bakal ngunduh. Ora nandur kok ngunduh, mungkin anu nyolong. Sing jenenge nandur apik ya panene apik, nandur elek ya panene elek. Tapi si nandur elek ya jangan arep-arep bisa panen apik. Wong si lagi nandur be apik be kadang-kadang seprandene. Ibu pirsa ngertos bahasa seprandene? Seprandene niku ngeten. Lagi nandur apik be kadang-kadang hasilnya durung mesti apik. Kuwi cara nggon kula disingkat, lagi nandur apik be seprandene. Apa maning sing nandur elek ya jangan tinggal arep-arep bisa panen apik. Lah, wong nandur elek pun kepingin panen apik ya pada bae mengharapkan kambing mengeong. Ibu nek protes dadene kambing mengeong, yang semestinya kan kucing mengeong, kambing mengembek. Emang semestinya begitu. Nandur apik panen apik, nandur elek panen elek, semestinya memang begitu. Tapi kok nandur elek kepingin panen apik, niku mengharapkan kambing mengeong. Ya ora mungkin, mandan abot. Lagi si nandur apik ben dilalah tandurannya diserang-wereng, dipangan tikus, ring-geri kurang lemu, tukul suket kudu diwatun. Sing lagi nandur apik be kadang-kadang seprandene. Terus sing nandur elek kepingin panen apik, ya mengharapkan kambing mengeong. Maka konsep tenggene Islam, surga akan diisi karo wong-wong sing bisa mere karo wong sing ora pernah mere. Gini ku ketika dadi wong pancen dasare seneng aweh, dasare seneng mere, sing dibere mbuh ngucap terima kasih mbuh ora, mbuh bales mbuh ora. Bahkan kadang ana wong biasa dibere, tapi ketemu karo sing mere ku kaya ora kenal. Kita biasa aweh, tapi sing diwehi ketemu karo dhewe kaya ora kenal. Wong kaya ana sing kaya gue. Anak. Mangkat ora wong. Mboten-mboten. Insyaallah kiai mriki wong bener kabeh. Wong sing Islam temenanan kabeh. Amin Allahumma. Amin. Bu ngucap terima kasih bu ora. Bu bales bu ora. Tapi karena kita dasare seneng aweh, seneng sedekah, seneng jariah, ngesuk tetep aweh maning. Pada wong ora ngucap terima kasih. Karena janjinipun Gusti Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sapa wong seneng sedekah ibarate nandur wiji siji tukule 7. Ya Allah, luar biasa Gusti Allah nggone murah kali menungsa. Nandur siji tukule 7, setiap tangkai cabange 100. 100 ping 7 ping 700 besi ditambah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki, merga dadi wong sing seneng sedekah. Amin Allahumma. Amin. Mere sama orang yang ente pernah mere, aweh karo wong sing ora pernah aweh, memberi sama orang yang nggak pernah memberi, masuk surga jalur VVIP. Amin. Amin Allahumma. Amin. Komandan abot. Ada yang kedua kata Nabi, masuk surga pakai jalur yang dirahmati Allah, jadi manusia yang watasilu man qata'aka. Saya ulang, watasilu man qata'aka, silaturahmi karo wong sing ora pernah silaturahmi. Ana omah nganti adep-adepan sumur. Ning pada tangga perok nganti tahunan ra gelem takon-takonan, papasan nang dalan plengos-plengosan mung gara-gara pilihan lurah. Masih dadi lurah biasa-biasa bae kok. Rivalnya juga sudah sangat ikhlas menerima. Kok pendukungnya antara bakul tempe, bakul belut nang pasar pada gelut. Sehat kok patut. Anak tangga perek nganti tahunan ra gelem takon-takonan. Gara-gara hal sepele nganti tahunan ora gelem saling sapa. Wong kene ana sing kaya kuwe, Bu. Jan kepethuk nganti tuk gatuk ora gelem nyapa wonten. Wonten. Anak kaya ngapa lho? Oh, mboten, insyaallah. Ya mriki pada guyub rukun kabeh. Amin Allahumma. Maka kita dianjurkan yang pertama untuk menjaga silaturahmi yang baik karo tangga teparo kudu dijaga rasa, uga dijaga lisane. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah memuliakan tetangga. Siapa tetangga kita? 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, itu tetangga jenengan. Apa maning omah perek-perekan nganti ngentut be mantul. Jaga rasa, jaga rasa. Duwe talang, talang banyu, talangnya nang gone gendenge sampean, tapi nek udan banyune nyemborot maring gone tanggane. Maka ora mau diperintah talange didandani, pengertian dong. Duit dipelem oyute nang gone tanahe sampean, tapi godhonge ngeyombyek maring gone terase tanggane. Ora mau diperintah kuwi pelem ditutui, pengertian dong. Jenengan selamatan kenduri tangga aduh kowe diundang, tangga perek aja nganti keliwatan, pengertian dong. Jenengan hajatan tangga perek usane tukang tarub, ya tarub tangga perek sing dinggo, pengertian. Duit wit sawo oyote nang gone tanah sampean, tapi sawane mentolo wohe gede akeh, ora ketang sethithik tanggane kon melu nyicipi, pengertian. Maaf niki kan cerita sepele nggih Bu nggih. Tapi untung mung gara-gara keleyan wit pelem tangga bareng nganti bacok-bacokan ora parang. Gara-gara keleyan. Menurut kita kan sepele ya Bu ya, keleyan tiba. Menurut kita sing gawe pelem sepele. Tapi sing terase dina-dina kudu disapu gara-gara wit peleme tanggane niku beban mental, mesti ngucap wong Islam ora pengertian. Ngerti-ngerti wit pelemenge yo blok karo omahe tanggane kok dijorna bae pirang borong wong kene gelem diwehi. Jon gelem diwehi, anak gelem aweh. Kesuknya. Mulane dadi wong Nahdlatul Ulama sing dawa pikirane, sing bijaksana atine. Tangga ngarepan omahe jenengan usahane marung. Gone marung ternyata dagangannya lebih larang 200 perak ketimbang warung sing adoh. Kuwi kira-kira jenengan boleh gecer belanja gone meser, mari warung sing perak apa sing adoh? Kuwi orang jaga rasa. Ambil becek diomongin. Ibune ngendika, "Ih, mumpuni wong ana sing murah ya tuku bersing murah pada-pada ya tek lakoni." Tapi kan wong kecek 200 perak. Ih, 200 perak kan ping. Ping pira tapi mumpuni. Oh ya iya sih. Tapi nek pancen ana kejadian begitu, tolong kita wong NU jaga keguyub rukunan kita, ngucap karo Gusti Allah, ya Allah, yang pancen ngerti kita nggak nyong gone dodol gone dagang lebih larang 200 perak ketimbang warung sebelah kana ya Allah. Tapi ora apa-apa. Kayak bocah anaknya si telu cilik-cilik, anak barat mlebu kuliah, nomor loro mlebu SMA biar kepingin karo mondok, nomor telu mlebu SMP mesti kebutuhe akeh. Ora apa-apa ya Allah, nyong tetep belanja ring warunge tanggane iki nyong tek niati nggo sedekah. Pada-pada ki wong ora ngerti bahwa nyong nggone sedekah karo ngrewangi anake sekolah, ora ngerti tek rewangi ora apa-apa, tapi tulung gantinen rezekine kula kanthi luwih lancar, luwih halal, luwih barokah ya Allah. Wong Islam. Pemene ngono dadi wong ulama, bapak-bapak wong lanang barang sing semangat golek maisha. Jadi kepala rumah tangga kudu semangat nyambut gawe. Jadi kepala rumah tangga mung ngarep-arep BLT karo PKH. Blompong, blompong. Dadar, kedodor, lembara, kelemburung. Ayo petelesan kotor. Ngarep takon, Bu, di sini ada yang menerima BLT? Banyak. Ada yang menerima PKH? Banyak. Alhamdulillah, muka-muka sing barokah. Di sini ada yang harusnya nerima tapi malah nggak nerima, ada? Banyak. Aja cilik ati, ora usah iri karo sing nampa. Ngucap karo Gusti Allah, ya Allah, nyong pancen durung pati sugih ya Allah. Nyong kudune nampa PKH ora nampa. Kudune nampa BLT nyong ora kebagian, ora apa-apa ya Allah. Ini tandane jenengan menilai saya wong sing mampu zahir batine. Ngucap kaya gitu, ora apa-apa. Ora usah iri karo sing pada nampani. Betul? Leres? Kudune wong sing wis biasa nampa tapi omahe gedongan, anake pada nyambut gawe. Ngomong karo lurahe. Lur. Wis 2 tahun nampani terus lur. Ya PKH ni ya BLT ni alhamdulillah manfaat. Tapi ki wis 2 tahun masih nampani terus lah kae kok ana randa pada sing nom. Tapi anu randa anake cilik sih, isih cilik-cilik lur. Turun ke bagiane aku giliran gentenan diparinah karo wong kae. Oh, bijaksana, maneman. Mulanya adanya corona di Indonesia niki adalah musibah yang betul-betul harus kita terima kanthi lapang dada. Nggak bisa kita hanya sekedar menyalahkan pemerintah. Itu pemerintah ora pengertian, seorang mulai kerja ora, nang pasar dibubarna, ora nampani duit barangan kaya kiye, ngapa-ngapa. Jadi pemerintah ya sing betul-betul pemerintah sing adil, mumet banget ngurusi corona teng Indonesia. Sampai-sampai Pak Jokowi utang maning triliunan dari luar negeri. Krungu-krungu si jerene. Orang gue ngurusi sing kena dampak corona, semua kena dampak Bu. Nane Pak Jokowi ngurus corona nang Indonesia ki mumet banget. Nane presiden paling gering salam dunia ki Jokowi Pak ya Allah. Presiden kaya kurang mangan ya kaya Allah. Kita nggak bisa menyalahkan satu pihak, tapi maka kita di masyarakat, karena memang dari pemerintah sebenarnya sudah menggelontorkan dana. Umpamanya sing kudune nampak ora nampak, mungkin Pak Lurah mboten pirsa karena mungkin dari sistemnya saking dhuwur, anu miyen maaf anu wong larat miskin, ternyata siki wis dadi wong sugih, malah sing terjadi nampak, bisa jadi seperti itu. Kita husnudzon yang ngaten. Maka sing ora nampak ngucap karo Gusti Allah, ora apa-apa. Andane kula niki kan semangat gone golek maisah. Semangat gone kerja nyambut gawe, muga-muga pada setitik sing penting berkah karo keluarga. Gue prinsip kaya gue, mending kita sing tangane kasar kapale kandel. Tapi ternyata niku adalah tangan sing dicintai karo Gusti Allah, ditresnani karo Kanjeng Nabi. Selain tangan-tangan sing kasar kapale kandel, tanda bersih rezeki menungsa kuwi mangko. Rusak jenengan kuatir meneh dadi bakul balok, dadi bakul pentol, dadi bakul es, dadi bakul cilok, nganti tukang beres ibaratnya, itu bukan pekerjaan nista. Bahkan dadi tukang rongsok itu bukan pekerjaan nista. Justru yang nista mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat. Ya. DPR nang karantina jayong nang hotel bintang 5. Karantina bisa karantina dewek dadakan ya nang hotel. Mangane pirang-pirang. Saya nggih Pak Dewa. Dadi DPR pun tanggung jawab gede. Dadi lurah tanggung jawab besar. Ana dalan bosok mesti sing disalahna DPR. Ana gubuk reot sing disalahna lurahe. Ana bantuan sos kurang tepat sing disalahna lurahe. Sampai ana randa anyar. Silakan, Lurah. Sabar ya, Lur, Pak DPR barangan. Mudah-mudahan para pejabat kita sekaligus Pak Polisi, Pak Tentara sebagai aparat negara, mudah-mudahan diparingi sehat, panjang yuswa, yuswa sing manfaat, sing barokah. Diparingi dzurriyah ingkang soleh lan solehah. Dan bisa berkah mulai dadi pemimpin nang Indonesia. Amin Allahumma. Terus tak dongakna Pak DPR, Pak Lurah. Masyarakat kini ora pelit angger kondo sing apik-apik, betul, Bu? Jadi lurah, jadi DPR, maaf, cukup sholat lima waktu kalau jadi pemimpin sing adil, ora nyolongan tok wis cukup. Nggih. Ora usah ndekakan puasa-puasa sunahan. Ora usah sholat-sholat sunahan, ora apa-apa, sing penting sholat lima waktu ora ketinggalan, jadi pemimpin adil, ora korupsi tok wis cukup ke Indonesia. Ben sing real sing real para kiai kita, para masyayikh kita. Antum Pak DPR nyuwun berkah para kiai, jenengan jadi pemimpin sing adil niku wis cukup bagi Indonesia. Leres? Betul. Kula ditawani kon dadi DPR, jujur mawon kula malah merenges. Lu kon dadi DPR, oh, bukan ranah saya, tanggung jawab gede. Yang dadi DPR pasti sudah paham politik, ngerti ilmune. Lah, mumpuni kon dadi DPR, ini ngaji nang kene jenengan ora mungkin gelem ngenteni nyong. Jenengan kali tombok ngenteni mumpuni. Tapi kalau saya sudah sampai main masalah bab politik kayak nek kula boleh ditresnani kalian jenengan ora kaya tulus dina kiye. Lah, nek kula mboten main-main masalah bab politik, kersane para kiai kita, tapi kiai sing betul-betul sudah paham agama, boleh jenengan sedaya berpolitik karena politik niku adalah ilmu. Cuma nek disalahgunakan itu yang salah. Maka mudah-mudahan kula panjenengan sedaya diparingi pemimpin-pemimpin sing amanah, pemimpin-pemimpin sing adil. Amin Allahumma. Lanjut maning. Tanggane ngene marung. Parang 200 sekarang ki ora apa-apa. Kita ngucap bae men ora apa-apa ya Allah. Wong ora ngerti yang bejer nang kana ki ngrewangi anake pada sekolah. Tapi ora apa-apa, tulung gantinen rezekine nyong sing luwih akeh, sing barokah, sing halal, sing thayyib. Tangga perek pegawainya dadi kuli bangunan, jenengan lagi bangun omah. Ya tangga perek sing kon nyambut gawe kerja nang omahe sampean, ki wong jaga rasa. Babake semaur, lah abdi kanggo nang kepriwe wong nyambut gawe potal-patal. Angger pancen kinerjanya kurang memuaskan, jenengan yo sing profesional dadi wong NU. Tukang sing pinter ngundang kang desa liya ora apa-apa. Tapi tangga perak tetep kon nyambut gawe nang omahe sampean, ora ketang dadi kuli aduk. Ki wong jaga rasa. Sing dadi bojone kuli aduk sing pengertian. Wong sing lanang kerja nang omah perak, anake aja nganti melu ngintil. Ramane kerja ngger medangan anake melu. Mesti nek ngintil pas lagi medangan. Lamun si lamun sing ngerjana wong sugih. Nggone wedok be pas-pasan. Nggone pacitan be mumungan, ngger medangan anake ngintil. Pengertian. Itu hidup bertetangga. NU ben kuat, ben ora diorak-arik karo sing ngudu NU, maka kita kudu guyub rukun, sing saling menghormati, saling menghargai, saling jaga rasa. Wis jaga rasa, jaga lisan. Hari ini Anda pakai masker secara harfiah jaga kesehatan, tapi secara filosofi pakai masker artinya ngomong ya kudu nganggo filter, ana saringane, mikir disit nembe ngomong, aja bar ngomong nembe mikir. Gue gawe status WhatsApp aja seneng nyindir-nyindir. Sing disindir ora mikir. Tanggane melu macam malah melu kesindir. Sing disindir wong siji, sing kerasa wong sangalam bumi. Ini selamat, musuh Anda tambah. Akhirnya orang kepelu-pelu dadi kepelu-pelu soalnya apa? Gara-gara status. Masa niki? Ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong seneng. Aja etik-etik digawe status, itu privasi ning jenengan. Jenengan ada masalah aja digawe status. Soalnya wong sing sengit kalau jenengan ngerti jenengan ana masalah nanti digawe status, malah sing sengit mulai keprok ora karo tangan karo sikil. Wong lagi seneng pun aja etik-etik digawe status, ora kabeh wong sengit, ora kabeh wong seneng. Aja gawe seneng ah, jenengan yo hati-hati. Aja sampai kula panjenengan sedaya kebahagiaan hidup kita malah nggo konsumsi oleh orang lain. "Ih, hari ini habis makan di luar sama Papa." "Iya, suamiku paling ganteng, ngumpulin Mas Al." "Iya, kemarin habis beliin kalung, malah hari ini dibeliin gelang sama cincin berlian. Makasih ya, Ayang Mbak." Kepriwe bojone ora direbut tanggane? Wong dina-dina dipromosi-promosi lewat status. Mikir sih, nembe ngomong. Coba ngomong lebih mikir, takon ora tanggane pada wis kayak dulur. Nih udah takon aja nyelak kutak. Ngerti-ngerti tanggane tahunan bocor meteng-meteng, nih takon nyelak kutak. Tahunan bocor meteng-meteng. Wis sampe sing mandul apa bojone sing ora urip? Astagfirullah. Maaf begini saya, Bu. Wong nikah salah satu tujuan yang adalah kasratu anasal, kepingin dua anak, Bu. Jenenge wong bojo bebojonan kepingin banget di keturunan, tapi bojo tahunan kok gak hamil-hamil. Mboten namung beban mental, tapi beban sosial. Nang dindi kepethuk tangga mesti takon, "Isi saya urung?" Menurut kita niku sepele pertakonan begitu, Bu. Tapi bagi sing lakon niku beban mental yang luar biasa. Jenenge wong bojo tahunan ra meteng-meteng kuwi nggone ikhtiar nganti entek jutaan pun dilakoni. Ngene mertakonan mertambah ring pabrik kabeh dijaluki donga para kiai. Sing karo miring, sing karo melumah. Dean. Ngono pun ngerti. Ya mantes-mantes sembok kanan-kanane kok ibuwe. Berbagai cara lah ya tinggu. Tapi memang ikhtiarnya tani Gusti Allah durung paring rezeki, maka kita sebagai tetangga, sebagai teman dekat ataupun orang yang paling dekat, mulai takon sing hati-hati. Didongakna bae mau takon, "Seniki putrane pun pinten?" "Anu niki kok Bu dereng diparingi amanah." "Oh, mugi-mugi sabarin jenengan, ikhtiarin jenengan, malah nggo ngapus dosa-dosane sampean." Jeneng rumah tangganan yang ujiannya warna-warna. Yo emak-emak makan wulan. Malah jadi ngrasani wong. Tapi ana sing kudu lebih sabar. Wis taunan bocor kamil-kamil, oh mungkin kon kudu lebih akeh gone sabar. Ya muga-muga jenengan dipun paringi momongan nggih, Bu. Kula dongakaken muga-muga jenengan diparingi rezeki karo Gusti Allah. Kuwi wong tangga sing apik. Ngerti-ngerti anak tanggane nanti puluhan tahun urung bojo-bojo nek takon nyelak kutak. Ih, rawan tua. Ini maaf ya, Bu ya. Dulu zaman ibu 12 tahun 15 tahun nikah itu hal wajar. Ini udah 2021 guys. Udah nggak ada bahasa perawan tua, hello. Deweke. Menang-menang sing isor malah nyelak udah. Deweke. Saya sedang bukan membela diri, Bu. Cuma lagi ngedendemi hati. Kulo nganti 26 tahun ki urung bojo, maaf ya bukannya ya ora payu, sorry, hello. Kulo pun nek pancen wis geblek banget nang wis ket SD urung bojo. Tapi jujur saja Bu, walaupun ada yang sudah melamar, memang bukan saya nolak, tapi durung kepingin bojo dhisik. Sepindah tes santri, yang kedua kula nembe lulus S1, nembe badhe nglanjutaken S2 nipun. Terus pikirannya si warna-warna, apa maning nek wis duwe bojo kan kudu pintar bagi waktu. Seminggu dina-dina ceramah, tapi barang wis duwe bojo kan kudu diatur. Mungkin dina Senin yang ditekan Kemis khusus buat ceramah, tapi dina malam Jumat ya biasalah sunah Rasul. Bo kaya-kayane mungkin durung ngakoni TV. Tentang Sabtu kali Ahad khusus ngaji para keluarga, mungkin bisa diatur seperti itu. Mulane ngasih dewekan seprene, Bu. Ya didongaken nah. Siapa pengen susi dadi bojone, muga-muga bisa mimpin kula dunya tekan akhirate. Amin, banter banget bujang-bujang. Ini bujang-bujang yang di belakang ya. Ya Allah, masih 17 tahun. Gak apa-apa, cinta kan gak memandang umur ya Mas ya. Justru bak de mantu santri niku bangga. Soalnya jenenge santri wis ngerti paham ilmu. Mulane santri angger nglamar putrine tiyang mesti nggene ngendika alus. "Nuwun sewu, Pak, niki sepindah dalam silaturahmi katinggalipun dalem badhe niatan suci mengkhitbah putrinipun panjenengan. Pancen kula tesih santri, tapi tenang saja, Pak, tanggung jawab kula kali putrine jenengan. Sing jenenge wong bojo niku buka dua dalan. Yang pertama dalan rezeki, yang kedua dalan bayi." Santri niku pinter-pinter. Ana jenengan pada nggone ngaji sing temenanan. Oke, justru mumpung esih elegan, mumpung masih jomblo, golek ilmu sing saakeh-akeh, golek pengalaman sing kata-kata, junjung dhisik nama orang tua, seneng awak dewek, seneng keluarga, nembe nek wis duwe ilmu kanthi cukup, ora usah mawi santri golet, malah go goletan, hidup jomblo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Takon aja ngerti nyelak utak. Nang hajatan ngomong sembarangan, kondangan wae ganteng. Rasane ra ngalah ra ngidul kaya uyu jaran. Ngerti-ngerti ini rasane uyu jaran. Sing hajatan wong sugih nyembelih wedhus sakjane gede-gede dirasani pamer. Sampai sakebel-kebel niat ngelih ditelak apa? Satene cilik-cilik dirasani wong sugih kok pelit. Sate sekutil-kutil, ye kutil siapa di sate. Ngajatan mantenan pengantin wadon ayu sing lanange ala ya dirasani. Ya Allah, iki pengantin wadon mimpi apa? Ih, bocah wadon ayu ayu beli grandong lanang-lanangan. Giliran pengantin lanange ganteng sing wadon elek ya dirasani. Ya Allah, pengantin lanange picek. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Boten saged ngendikan sing sae, lawih becik meneng mendel caraka. Karang Mulia disebut napa? What? Cicing. Cara Karang Mulia cicing. Cara nggih kula Cilacap silent place. Cilacap, suara ada Nabi Muhammad. Niki yakin ngajine sampai jam 2 sore? Saya itu munggah jam 10, mudune jam 2 sore. Emang lama kiai selama sampai 4 jam? Boten. Ayah, saha? Kamu puni. Oh, jadi sekalian saya tikus percobaan. Ya Allah, moga-moga tansah beto manfaat maslahah barokah Allahumma. Masuk surga pakai jalur yang dirahmati Allah. Yang pertama, tu'ti man haramaka, memberi sama orang yang gak pernah memberi. Yang kedua, wa tasilu man qata'aka, silaturahmi sama orang yang gak pernah silaturahmi. Dan yang ketiga, masuk surga pakai jalur ingkang dipun welas asih kali Gusti Allah. Wa ta'fu amman dzolamaka. Saya ulang, wa ta'fu amman dzolamaka. Memberi maaf kepada orang yang berbuat zalim sama kita. Bu, cinta anda sing ngarani mumpuni cekawan tuh. Bu, assalamualaikum. Tanggene kula Cilacap niku anak adat. Next thing istri lagi hamil, maka suaminya nggak boleh sembarangan mateni kewan. Mriki wonten adat begitu napa mboten? Wonten. Berarti sarua. Pada baik sami mawon. Saya terus tanya sama para sesepuh, itu hanya sekedar mitos apa ada makna yang tersirat? Karena ketika suaminya sing wadone lagi hamil, maka sang suami kepala rumah tangga nggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora ulih, tapi ngemek manuk ulih. Manuk sing ana matane, manuke sapa? Ngaji pikirannya mana-mana. Nyetrum welut ora ulih, tapi ngemek welut ulih. Welut sing ana matane. Sampai-sampai sing kakung dicokot nyamuk. Ora pareng niku nyamuke diteplak, kurek diguratok fuh ngana lunga. Sampai-sampai dicokot semut, mbok paribasane ke semut guna nyokot maaf nganti silite jengking-jengking. Pun ke semut ora oleh dipites. Kenapa begitu? Karena ternyata makna yang tersirat pertama, suamine kon sing seneng rialat. Ora mau wong wadone tok sing seneng maca Quran ketika lagi hamil, sing kakung pun kata-kata nggone riyadhah. Soale jenenge wong wadon hamil pun wis luar biasa berate. Sing jenenge wong wadon hamil iku, ya Allah, rekasa, perjuangan luar biasa, Pak. Kaya wis tau, kaya wis tau. Ki nembe pengajian jamaah ora percaya karo kiai ini nembe aja. Yakin wong anu pangolahan tok wong kene. Ngeyel-ngeyel banget. Tapi nggane cerita mati kudu mati dhisit kan ora. Cerita wong meteng kudu meteng dhisit kan ora. Wong ana teorine. Maka prakteknya sing wis halal nu ya ku cerita tok. Ya kan kaya wis tau, kaya wis tau. Yang mana, Ibu? Bu, cantik itu kan relatif. Tapi antara sampeyan kali kula niku luwih ayu jenengan, selain jenengan wis payu. Jelas niku ayu. Secara relatif maning jenengan ayu. Tapi antara jenengan kali kula juga lebih ayu jenengan. Soalnya apa? Apa maning seorang istri punya suami, udah punya anak, niku cantiknya bukan relatif lagi, tapi ayune mutlak. Wis ora kena diganggu gugat. Ayu lahir batinnya. Maka jenenge wong wadon hamil niku rekasane luar biasa, wis dadi termasuk rialat riadohe wong wadon. Maka suami niku kudu ngrewangi, maka kudu bisa jaga nafsu. Yang kedua, makna tersirat ketika istrinya lagi hamil, suaminya nggak boleh sembarangan mateni kewan karena khawatirnya kewan sing disakiti, kewan sing dipateni nyepatani Allah, dongakna Allah karo jaka bayi sing dikandung. Berarti kan Islam di Indonesia terbukti rahmatan lil alamin. Kasih sayang go seluruh makhluk. Nanti hari kewan be kita mboten pareng nyakiti. Kepada hewan non kita mboten pareng gawe golim, apa maning terus sepadaning menungsa. Kan logikanya begitu. Padahal kewan niku mboten diparingi akal, mung diparingi nafsu. Sedangkan sing sempurna ya diparingi akal, pikiran, hati nurani ki menungsa. Apa maning menungsa sepadaning menungsa. Mboten pareng kita saling menyakiti karena Allah sudah negur kita. Walladzina yu'zunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Ana wong mukmin mukminat ya kuwi wong Islam lanang wadon sing iman karo Gusti Allah, ora pernah gawe salah kok difitnah, ora pernah gawe salah kok disakiti, ora pernah gawe salah kok didolimi. Maka wong sing dolim ki mau sejatine lagi mikul kebohongan yang sangat berat dan dosa yang amat sangat nyata. Jadi anak-anak kene mukmin mukminat disakiti, dilarani, tapi mboten bales karo wong sing gawe dolim kuwi mau, maka ketika dia berdoa, doanya langsung tembus langit itu. Amin. Niku sing cara nggen kula Cilacap diwastani terima sing ngawaki, Ora terima sing tapi ora terima sing momongi. Artinya bahwa ana wong didolimi, disakiti, ora bales gawe dolim, tapi menang bae malah gawe kelakuan apik, maka doa-doanya diijabah karo Gusti Allah. Tapi mbok dilarani, disakitan, ora balesana, tapi ndongakna elek, maka doanya pun tidak dikabul karo Gusti Allah. Karena Allah itu tidak mengijabah doa-doa jelek, yang dikabul hanya doa-doa baik. Maka ketika ana wong dilarani, disakiti, didolimi, ora bales, tapi malah ndongakna sing apik-apik, maka ketika dia berdoa, doanya paling dekat dengan Tuhan. Maka kita niki diajak ngaji. Selain apa? Sapa wonge, Bu, dilarani ora lara. Nah, tapi kok masuk surga? Merga jalur rahmate Gusti Allah mampu memaafkan wong sing gawe dolim sebelum mereka njaluk ngapura. Kan abot banget. Lah, sapa wong dilarani ora lara, disakiti ora sakit, sapa wong sing model kados niku? Tapi kok kita kepingin masuk surga pakai jalur welas asih Gusti Allah, mampu memaafkan orang yang berbuat zalim sama kita sebelum mereka jaluk ngapura. Memang berat, tapi kita lagi belajar ngaji, ngatur jiwa dan hati, sing apik kabeh dikandangi dilakoni, sing ala-ala dilereni, dene pikantuk rahmati ilahi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, ternyata pun jam 12. Aku niki munggah jam 10. Ki jam 12 wis 2 jam gone ngaji, Bu. Niki kula paringi pirsa pengumuman nggih, Bu, informasi pengajian di musim pandemi tidak boleh melewati sampai 1 jam. Turene sinten ora percaya takon karo lurahe, Bu Kaji. Ya Allah, tanglet kali Pak Lurah soalnya kejadian banyak. Nek pengajian sampai ataupun acara kerumunan di musim pandemi kok terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Itu namung panitiane tok sing dibes-bes, lurahe mesti sing disuni pertanggungjawaban. Melas, Bu. Pak Lurah urung balik modal. Mulane ya gue ini kejadian niku teng Kota Tegal, Pak Dewan, Pak DPR. Niku ada wakil ketua DPRD, entah wakil tapi kayaknya wakil berapa ngaten niku, tapi di Kota Tegal Selatan. Namanya Pak Wasmad. Beliau punya hajat. Ini Wasmad bukan sembarang Wasmad. Ini Wasmad wakil ketua DPRD Kota Tegal ngundang kula acara hajatan nikahan karo mantenan putra putrine. Nah, ternyata acaranya 3 hari 3 malam bulan Agustus 2020 kemarin. Saya masih ingat betul itu. Dan ternyata hari pertama kondanganan, hari kedua dangdutan, malam ketiganya pengajiannya saya, puncaknya itu ditempatkan di alun-alun Kota Tegal Selatan. Saya sempat mikir, Bu, habis dangdutan kok terus pengajian? Ya apik sih, berarti bar kumat terus tobat gitu kan. Ya ketimbang pengajiannya di situ terus dangdutan, masa bar tobat kumat maning. Akhirnya saya sepakat kan, habis itu saya pengajian berangkat ke sana, sampai Prupuk ditelepon ke panitia, "Mumpun wis tekan endi?" "Prupuk, Pak." "Bali bae. Jarene kon mangkat malah siki kon bali." "Iya." Pas mau bengi agi dangdutan kan asing ngating telepon nang YouTube. Akeh banget cara nganggo masker. Akhirnya niki malah kula izin pengajiannya udah dikasih sama kepolisian. Bengi pengajian ki jam 5 sore izinnya dicabut. Makanya wis siap snack 7.500. Terus tak bagi nang karo tangga teparo, ketimbang mambu malah mubah. Tapi ki pengajiannya ketimbang malah jadi masalah, kowe bali bae. Akhirnya langsung saya balik badan, balik badan. Balik, balik putar balik. Wis ora bolak-balik ora, langsung pulang ke rumah. Ya memang peraturannya begitu, Pak. Jadi kita menantang pemerintah yang nggak bisa, maka ya kita saling pengertian. Iki mon kula nggone ngaji jane oh sejam tok, tapi ternyata nganti 2 jam ya ora apa-apa, nyolong sejam. Bilang aja kamu siapa-siapa nyolong sejam. Udah nunggu 2 tahun. Dalam-dalam udah nunggu 2 tahun yang ngajinya 2 jam. Jadi ibunya. Dan saya nggih anu punyai Haryatno, niki panci beliau untuk ngendika almarhum niku kalau semanten pengin sangat ngundang kula pas kula niku ngaos wonten gene masjidipun Pak Kiai. Angge wonten gene Pak Kiai Hanifuddin menika almarhum Bapak Haryatno niku tesih sugeng. Padahal niku ngucap kepingin banget masjidipun mriki wonten Al Barroh menika dipun undangaken mumpuni. Dalam. Oh nggih, maksudnya niki kan lagi cerita almarhum kalau semanten pernah kepingin ngundang mumpuni. Terus niki alhamdulillah pimpinanipun sinaosa sampun gantos tapi tetap melaksanakan wasiat. Tapi sanes nazar, sanes niki karena namung sekedar pengucapan kemawon, tapi sanes nazar, namun kepingin sangat sewaktu-waktu ngundang mumpuni. Lah akhirnya kan jamaah tanglet. Mumpuni si siapa, Pak Kiai? Ya kae sing bocah cilik ireng untune merongos. Anu ngaji nanggone Pak Kiai Hanifuddin ya jajal karena Masjid Al Barong udah mumpuni. Lah nggone nanggone iki 2 tahun, Pak. 2 tahun uga wis meteng nganti meteng manung ya, Pak ya. Ndak bisa ngundang mumpuni niki, ya Allah. Maaf maaf ngapunten karena memang kula nggih mboten kuasa ngatur jadwal. Sepindah niki ketabrak corona, Pak. Maka semua mending niki kalaksanan kata banget sih mboten kalaksanan sampai-sampai nunggu malih mados jadwal malih mboten kepanggih dinten, maka nggih saling pengertosan. Tapi hari ini begitu luar biasa sama kita saking pengajian gabungan pangolahan khususnya RT 07 RW 04 dan keluarga besar Jamaah Masjid Al Barok niki semangatnya luar biasa nanti datang gawe seragam barang niki masya Allah semanger luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Sing keplok tekan dalem entuk duit 27 juta. Mangkat umroh, muga-muga bisa ziarah Mekah Madinah, jadi tabang haji, ibu hajah. Kita semua pun tetepaken islami, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyyah ingkang soleh lan solehah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, dijaga dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan bali, maka bapake bojo maning. Pasal nunggu 5 menit malih, ikhlas nggih, Bu, nggih. 5 menit malih ampun kondur, jangan dulu uih ka bumi heula. Monggo panjang belum sawetawis nunggu 5 menit malih samangke doa pedhetipun imami kalian Romo Kiai kagem resapan kula sanggir dumateng para masyayikh wonten ing Karangmulya menika. Sepindah matur sembah suwun sangat Bapak Kepala Desa atas nama pemerintah desa Desa Karangmulya. Terima kasih Bapak Dewan yang secara langsung hadir, Forkompimcam ugi Satgas Covid ingkang derek hadir, sedaya para masyarakat Mahdiyah Mahdiyah wonten ing Taman Karangmulya. Sasampune doa mugi-mugi jenengan kondur wilujeng widodo mir kali saking sampai kala menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Amin Allahumma. Saking kala saestu sedaya kelepatan lagi pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Oh, sikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.